urip jekan. Yo jekan nggih. Nggih, kaki Mas Tejo Ayah Tesa dikotelan dan terima kasih teman-teman. Nggih, mereka Mas Tejo panjenengan Mas Opek sampun rawuh Mas Tejo. Mantap tenan iki. Meneh glirane Mas Tejo. Oke niki Pak Agus ora Mas Agus, Pak Agus. Bapak matur nuwun Mas Tejo. Mereka Mas Opek sampun rawuh sarengan Pak RT Pak Gilang Banjar, oke Pak Hendri Kemat. Tepuk Pak nggih, kangge Bapak Afid. Nggih, gabungan sama pondok sebelah Pak Afid. Terima kasih Pak Afid. Pak Imam Sayur, matur suwun. Dipekno segesap piring kok ya entek Diwi Pak Lindia Pak Imam. Sesandingan suwe
pikir maaf sisir kerajakan bisi-bisi jemayanan janji-janji arep-arep barengan sirisiran nampe kedingan gending asli Banyuwangian sirisiran nampe kedingan gending